Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Ahmad Saifullah saking kelas kaliwelas IPS kali nomor absen setunggal. Mongko katining tumuh salamimung awas eling eling lukitaning alam dadi wiryaning dumati supati nir ing sangsaya yaku prang seknaning urip maring warung tuku susu baline dus-dusan kali nang kali disambi metang susune kecemplung kali baline tomai papak gara-gara adus kali.